Oke, monggo nang sewu engkang. Sesuk digawe podhang. Siap, siap. Heeh. Pagi. Lah iya, betul. Pagi. Yo. Podhang kuning. Podhang kuning. Dibawani ya. Pripun, Pak De? Kok kiki? Hah? Sapa? Kiki. Kiki kancane Andin. Andin. Oh, mangke no saya ora usah nonton RCTI. Terus N Andin nembe teng mriki. Lha ndi? Mboten siaran. Lha ndi Andine? Aku wong. Ngawur. Nadjan yo. Nadian wucu. Bener ae. Temo Joke. Najan wujute mung peksi. Aku jane lara ati lho sini. Lah piye to? Najan wujute mung manuk. Lara ati. Kok iso? Lah kok duwe manuk dimungke. Nanti tak gowo. Najan wujute mung manuk. Loh, peksi tak manuk to? Heeh. Aku ora trimo. Kok ora trimo? Lah kok duwe manuk kok dimengke. Kan duwe apa? Duwe. Podang aku. Namu kan aku podang yang kleci. Yeah, tetap makan yang kleci. Gue aku kita trotoan paling. Oh trotoan. Trotoan ini. Neng ganteng ganteng. Trotot trotot trotot. Agame taline. Bener ana wong ngalem ning salah do dengetke sak kanca. Lho. Ya kan iya. Niku ki paling nek kula wah jan susah tenan iki. Tur paling ora ketok dhewe ya. Hae ndelik. Heeh. Ning ya ana apike. Apike? Pira-pira ana wong ngerti. Leboke bleng kowe bleng ngono. Batine ning kuwi. Ha iya. Ning ora. Monggo langgamipun kudang kuning. Monggo. Oh,
Bapak.